Iya, ditunggu kali. Niki Bu, penjenengan mirsani YouTube nggih wonten. Nah, acara TV nika niki. Oke. Burung kondol sing ngenteni pengen pirsa karo sampean. Disapa dulu ya. Nah. Oke. Mas Aris, monggo. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung ngetok nih HP kabeh lho. Lah nyapa Mas? Lah kayak langsung HP ini cepet ditok nih kabeh. Kuwi ngecek Mas, ngecek. Sampun dahar tau. Saya sampun nggih. Awalnya nek badhe ibu mrene monggo Bu. Kandung. Kandung nggih. Ngaturaken lucu rawuh Bapak Mujono. Nggih. Alhamdulillah. Mas Aji, matur sembah nuwun. Pak Anang Sugeng Rawuh. Ya Allah. Papuk saya. Masa Ayo nanti biar kewapuk sanko. Oh ya, Sugeng Rawuh Pak Anang nggih. Pegangnya sekesa. Pak Toha dimanggani bisa saking cepu. Alhamdulillah bringose ya. Iya. Cara gone Pak Anang niku mboten dicukur mongko Pak Toha. ngono kuwi. Saestu. Oh, berarti sampean ngerti ning masalah iki ya bakalan bringos. Gondrok. Kula kok dikirimi video nih. Kurang ajar. Rada rene kok kaya ya, baru nggih Mas. kok kaya wong wedi wong cepu kok. Penganten kekale. Kekale Mas Aden dan Mbak Elva. Mbak Elva iki kok kaya Mbak Kanti nek dadi anak wedok Mbak Kanti ya pas ya. Yo pas banget wong iki wis mau mulai kok. Oh ngono. Setahun kepungkur. Mulai dari aku pengen ngene aku. Juga selamat untuk rumah barunya Mbak Kanti. Semoga rumahku surgaku. Untuk rumah yang rezeki sing barokah keluarga main ketenangan ketentraman saking amal warahmah untuk Mbak Kanti sekeluarga. Ya aku kan apa? Yo nyanyi. Niki Mbak Manwara request lagu napa Bu? Kersane sing nyanyi Mbak Manwara. Minta lagu apa? Aku tak lokal makul. Ya ya, karena belum. Kayak setrika banget. Ora iki. Nglegane sedulur cepu sak lagu ra ketak. Oh niki pajake ya Allah. Pajake sik bocah kabeh. Bocah bocok. Cara ngene. Nyanyi timbang takon ular-ular. Aja wis mau ular-ular iki. Engko nek nyembur piye? Nyanyi. Apa? Kowe aja mek prono, marang ngerti nek wong cepu geger ngombo. Lanang. Wong ngono. Anu Mas, bawa Mas. Oh, Bawa Banyuwanginan ya Mas. oh. Mas Mat. Tilasane Ayunda. Cek ya. Pocok. Tak kira tilasan. Tilas pacare saiki dadi garwane maksudnya ki kata-katane dilengkapi to ya. Monggo sedulur cepus kudu tuh pengen nang ngrungokne aswaramu. Unggul Mas. Unggul Mas. Titingan iku ya. Ting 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 ting.
Oke. Jawa Taspa kalian makan ganti untuk tenaga kekali Pandoa sama Ibu. Matur tumi panuwun Panggur bagi temanten saking Cepu Blora rawuhipun masanang Mbak Kanthi ngaturaken agung panuwun.